Kontainer masuk desa. Halo, Bang Marco. Oke, oke. Enten apa, Mas? Kula ajeng mewawancarai sekedhik. Nggih, nggih. Masalah napa, Mas? Masalah niki lho, Mas. Mobil jenengan iki. Mobil seri tahun pinten iki, Mas? Iki tahun 97, Mas. Kaya kontainer, Mas. Oh, nggih, nggih. Ya ngeten iki, Mas. Anu barang ngamen teng pundi-pundi, Mas. Areane pundi, Mas? Kula areane niku ing celep niku nggih, langsung ke Jepang, Inggris, Malaysia, Singapura, Belanda. Lo bar Belanda langsung teng mriki, Mas. Langsung teng celep mulih. Nggih. Enten napa mulih, Mas? Lah teng basar-basar niku ndek wingi niku nggih, jenengan, Mas. Ini kok kula ngamen niku. Kula nek teng basar niku ngasih bojo men lali, Mas. Dadi kula nek tilem teng dhuwur niku, Mas. Nggih, niki. Yeah, film ya? Kalau film yang berikutnya itu. Oh. Lalu ini kau ngapun ten? Lo dari ngadus ya mas? Terus nonton ini aja tentang dasar. Anu niku Malaysia mas. Malaysia. Oke. Okay. Malaysia. Usaha ngeten ini pun tahu mas? Gini 15 tahunan mas. 15 tahun. Ini ngasih ya bujuk lo dari yang lahiran. Saat ini pun bujuk lo lahiran anak lo 10 mas. Tadi gini biaya rumah tangga niku lah. Ternyata niku anu mas. Dibilang rekoso mbok rekoso nggih disyukuri Mas. Nggih. Kula ngurusi anak sekolah. Nih ya alhamdulillah Mas. Lah sing anak lo nomor 5 niku lho Mas. Kan lo lebih sekolah Yunan niku lho Mas. Lo lebih ketem putu-putu niku mboten sakit ketompo. Lah kula nggih bingung. Ya ternyata kurang umur Mas, nang umur 8. Umur 8 tadi lebih ketem nang Yunan mboten sakit nggih disyukuri Mas. Dan ini trayeknya sudah mungkin nih. Niki rencana tengah nih mas, Belanda mas, tengah Belanda mungkin lo untuk bahas paspor mungkin rencana numpak kapal niku Beijing. Gih tiga minggu niki mas, Belanda langsung lo mas. Niki kapal tiketnya niki mobil Cherry bo apa mas sih? Niki Cherry versi Tronton mas. Tapi, oh, Cherry versi Tronton. Niki racing niki harga 35 juta. Gih racingnya. Lah jenengan nih tilam tempuh di nih mas. Lo teng dua niki mas. Teng beri. Oh dua niki. Oh. Neng iki ambak Mas wong bojo lali. Nggih, lha nggih. Lah napa mule Mas? Lah jenenge sine pundi Mas? Kula asine mriko daerah Sragen mriko. Ajeng teng Surabaya mriku. Ketingale mobil rek Cherry rek dawa ram tak kira niki wae kontainer Mas. Lah kula dodol ngenten iki anu Mas. Dadi pripun nggih? Mboten enten selane dadi dodol namung 3 jam. Kata sing wawancarai lha ora anu diwawancarai dadi kula waktu ini aku mboten nyandak mas. Nggih. Niki dadi dugi dalu mas. Dugi dalu, kalau melampang ngoten jam loro dalu, dadi terus keliling. Dadi tilam ya teng mriku niku teng dhuwur niku mas. Dadi 6 bulan baru pulang ke selepas lho. Dadi ke Belanda, Jepang, Jerman, iku seluruh Indonesia niku dunia mlelingi janten. Dadi ngungkuli pasar malam mas. Dadi nggowo anu iki mas, nggowo lampu iki. Betul lampu mas, niki lampu. Walah. Lampu ini kena didemok langsung pan mas niki. Ditendek. Oh iya. Didemok tanpa niki pan. Lah nggih to. Lho, porong lho. Jan kreatif tenan iki. Namine sinten, Bang? Bang Asri Widodo. Lahir kan Dina Bodo. Nggih. Niki Widodo Marco iki celukane kanca-kanca mas. Sawang jaman riyen cita-cita mboten dadi ngeten iki mas. Kan aku luwih dadi ustaz nopo kiai. Nggih. Malah dadi baku lember Mas. Ya disyukuri Mas. Nggih. Heeh, dadi nggih nafkahi keluarga. Nggih, nggih. Ingaten mawon. Nggih, nggih. Nggih, Mas. Nggih, matur suwun Mas, nggih. Nggih, nggih, nggih. Jerman iki. Nggih, nggih. Nggih, mugi. Mboten saged dangu. Mugi-mugi slamet kidusan Mas. Nggih, nggih. Matur nuwun.